Santi ya iku bocah umur 17 taun sing manggon ning désa. Saben sore kerep mlaku-mlaku keliling désa. Banjur nglewati lemah kosong sing kebak botol plastik bekas. Dheweke nduweni kekarepan kanggo ngresiki lahan kosong kasebut. Santi arep ngajak kancane gotong royong kanggo ngresiki lahan kosong sing reget. Santi ngumpulake kancane kanggo nerangake kekarepane ngresiki lahan kosong supaya dadi panggonan sing luwih migunani. Dewek, menawa kita mulai lahan kosong iki ora kanggo ngurangi sampah, nanging bisa digawe kerajinan sing migunani. Kaya ekoblik, kanggo meja, kursi, lan bisa digawe vas kembang. Lah kahanan iki bisa ndadekake bersih lan nyaman Apik ta. Aku seneng lahan kosong iku dadi panggonan sing luwih asri. Aku siap ya. Terus ilang, kosong ini pasti buka iki ya, sing akeh. Terus waktune ya ora setitik. Pas bakal ana wong sing peduli karo kegiatane adewe iki. Aku setuju karo Rika. Ngresiki iki ora gampang kan. Di akhir lah tidak taman apa ora butuh duit. Apa wong limo iki iso? Nih, nek kita ora mulai saiki, apa sing ngresi ora usah mikir bakal ono sing apa ora. Sing penting kita ngresiki lahan kosong iku bagi luwih nyaman lan resik. Nek kowe kabeh pengen melu kok. Aku karo Nina ora melu malah tidak. Santi, Rina lan Putri tetep nglanjutake rencana kanggo ngresiki lahan kosong kasebut. Senajan Rika lan Nina ora melu amarga ora yakin karo idene Santi. Nalika ngresiki, bocah telu iku uga ngajak warga sing lewat kanggo melu gotong royong. Pungkasane cerita, Santi lan kancane bisa sinau yen usaha ora mengkhianati hasil lan bisa ngewenehi perubahan positif gawe lingkungan sekitar.